Yo yo yo. A E A E. Oi. Slow
dayu diarani bocah rangguna tanah siji jaluk kuliah direwangi dodol sama bali-bali lakon kena bocah iya ae iya iya iya
Ke
yang nyoma marake gitu macan angkat megah menjaga nong kalinya gepra wis cocok bunga reyang pranyata gawe gembira ayo jumlah sisan ya neng sisih kidul tanah Jawa dumunung ya panggilan buat Mas Ido disuruh naik panggung ya sekali lagi buat Mas Ido monggo dipun aturi munggah panggung iki bahasa sawah saya nyakal lagi
Nonton ya nonton. Amarga acarane kan ya iki donasi anak yatim piatu. Kudu dieling-eling para warga penonton sing durung maringi donasi. Iki ke panitia wis siap keduse. Dene sangu 10.000 ya sing 5.000 gitu kok ST sing 5.000 di donasike. Ngono ra ya Mas ya. Pokoke dieling-eling. Wong sedekah kuwi ora tambah lokak ning tambah kebak rezekine. Terus ki? Terus Mas. Yo dibacotke, Cok. Janjane kowe ra dadi Ayo jalan donasi ini. Pokoknya sepeser pun kita tidak mengambil. Iya. Semua khusus untuk anak yatim piatu. Leboknya Mas. Leboknya. Leboknya kota. Masukin deh. Masuk. Janjane Gayeng ya Mas? Gayeng. Apa mana kau bengi Mbak? Oh, sang saya gayeng tuh Mas. Seru. Biye. Apa? Wes
pesta. Awana melompat aku. Heeh. Janjane Iya. Jan sopak pokoknya. Ya. Piye Mas? Ya? Oh, gelangsaran langsung. Yuk. Para kadang mitraso tresno soga Bagi penonton yang di atas panggung yang tidak berkepentingan di bawah untuk turun. Sekali lagi